SD sekolah, SMP sekolah, SMA sekolah, jenenge sekolah padha tingkatane beda to. Pulane won duit, rong pulane won duit, eketane won duit, atusane won. Lah jenenge duit padha regane beda to. Nek wong salat mesti Islam, tapi nek wong Islam kan nurung mesti salat. Kowe rasa ngomong ngono rikene kan akeh. Lah mula akeh aku kan ngomong. Nek ora ngono akeh aku kan ngomong aku kan ngapusi weh. Nek wong salat mesti Islam, ning nek wong Islam urung mesti nate kok lurae kuwi. Kene iki akeh wong Islam sing ora salat, sing ngrusak Islam nggih ngoten niku. Mesti kandhane nek nikah mesti kawin, ning nek kawin ya urung mesti nikah. Kok padha-padha metu bocah lho. Lah kowe kawin ra ndek buku nikah ya mesake Pak Lurah. Sampeyan rapane daftar ke sekolah apa meneh madrasah, pakne rung genah nggih. Nek wudu mesti raup, ning nek raup urung mesti. Nah kuwi telese padha tapi regane kan beda to kok. Gula pasir putih, rinso putih, gamping putih, uyah putih padha kanggone beda, rasane beda to. Wong wedok kudungan ora mudeng. Angger putih diarani rinso. Wong wedok apa kuwi? Nggih maaf nggih, Bu. Wong wedok kan bojone kan lanang to. Lah kowe ora ngger lanang bojomu. Kudungan kok ngawur ae. Angger lanang bojone. Kudungan apa kowe? Nek istri mesti wanita, ning nek wanita belum tentu istri. Wong kumpulan kudu ngerti sing dikedhitke istri. Aja angger wanita mbok kei. Iki ya santri model kok. Didit sithik wae anggere ana bakul bayem takoni nomere HP. Malah kaya iya oh ya Allah. Ngono kok muni wa mah ya wa mati. Lanangan apa kuwi? Wedoke ngawur, lanange ngawur. Lah anake dadi apa kuwi? Wis ben aku nek ngomong apa enenge kok. Ngundang meneh ya karep kowe. Ora ya karepe. Nek kowe ora ngundang ayo kepengin elek ngono wae. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Di luar salat nggih maca selawat. Bedane selawat karo salat napa? Meneng meneh. Walah. Bedane RT karo RW ngerti, bedane RW mbek lurah ngerti kok. Bedane salat karo selawat ora ngerti. Mula kowe ora ngerti gampang diapusi, marai kowe ora ngerti kok. Wis ngene wae angur kowe nerangke apa ngono. Dan aku ngerti ra ngundang kiai tak terangi dhewe ngoten ta. Kowe iki apa-apa wis diragat. Terangke mboten? Nek salat ana larangane, ning nek selawat ki ora ana larangane to kok. Dadi nek kowe krungu kupingmu nglarang selawat kuwi cirine wong sing nglarang selawat ki loro. Siji ora pangkat, loro ora ngerti. Wis tak titeni. Wong kowe sing nglarang ora pangkat kok gigrik. Wong lurahe pangkat ora wani wae dan diapun ora pangkat nglarang. Tak sampluk tangga. Kosek ri kowe nak ngomong sing genah ri sing pinter ora dapurmu tok ngono ya. Nek salat kok ana larange dibuktekke mboten? Dibuktekke mboten? Dibuktekke mboten? Nek bar salat subuh nek dereng mlethek srengenge kan mboten entuk salat. Nggih ta? Bar salat ngasar nek dereng angslup srengenge mboten entuk salat. Wong wedok M kan ya ora entuk salat to. Lah berarti salat ana larangane to kok. Ning nek selawat ora ana larangane. Mau ora ngerti dadi ngerti. Kowe nek dikandani rasa melu-melu, maksudnya aku wis ngerti kok. Nek salat ana larangane, nek selawat ora ana larangane. Kowe rasa nglarang. Kiai diri lho ora wani nglarang.
ben kono kae ngerti ben dapurmu ngerti dene. Nah, kalau tak maca selawat entuk mboten. Nah, sing matuk nirake, sing ora matuk meneng rasanya acan. Areng kuwi ireng, dudu areng nek ora ireng, tapi nek aku kanggo seragam ireng ya jempo padake areng to. Ngono kok maca wailul. Ngerti maca wailul tapi kok ngenyekan lho. Areng kuwi ireng, dudu areng nek ora ireng ning nek tanggamu kok ireng.